Anak iki dikeke apa ora? Kok iya. Kula kei wektu 2 kali 24 jam. Suwe timen. Lewayangan ki ping tekan sesuk-esuk. Wah iya, Ding. 3 kejepeng paningal. Teng bapa Penemban Durna. Ingkang sakawit nyuwun tulung dhateng ing putra ing Mandura supados dados saksi tama badhe aturipun Bapa Durna inggih kunjung sahanipun Paman Prabu ing Pancala. Kumbayana, kula wonten maring adhawuh, eneng apa Yayi? Teka sira Yayi Penemban Durna sajake ana wigati ing bakal sira aturake kelawan pun Kakang ing Pancala. Oh inggih. Sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadana Kakang Pancala. Nyitosipun ingkang sepisan sowan kula menika namung badhe nyatakaken pekabaran ingkang sampun bineta mbok bakul sinambiwara pawarta binandunging Karna ingkang sampun sumebar warata ngantos dumugi talinganipun ingkang rayi ing Sukalima. Babagan perkara apa? Menapa kepara saestu dinten sakmangke ingkang putra inggih menika pun Wara Drupadi garwa ing Ngamarta sawetawis nilar negari Ngamarta tumunten wangsul utawi kondur wonten negaring Pancala. Kakang Prabu pawarta ing kados mekaten menika menapa para saestu menapa namung kandhek wonten ing pekabaran ingkang rayi ing Sukalima nyadong timbalanipun Kakang Prabu Drupada ing Pancala, Kakang Prabu Sucitra. Oh kababar dadi kasunyatan wiwit Mbak Yumu ninggal negara ing Ngamarta tumuli bali marang negara ing Pancala. Ing atase Mbak Yumu kuwi wis winengku dening kakung mongko kok bali marang wismane tegese wong wadon ingkang purik ana ing bali wismane utawa ning papan dununge kuwi bakal dadi rerasananing wong sak jagat tinemune dina samengko nyata. Pekabaran anakku Wara Drupadi ngono wis bali marang Projeng Pancala nganti tekan talinganing ya kuwi Yayi Begawan Durna apa dene anak Prabu Tiyang Agung ing Mandura lan mbok menawa kabeh para kawula sak negara Ngastina wis padha mireng lan wis padha ngerti yen to Mbak Yumu purik ana ing negara ing Pancala bali ninggal negara Ngamarta. Inggih. Pomo dipomo. Sesuk upama kowe winengku utawa kowe mengko garwa, aja demen regejegan jroning bangun kulawarga, aja demen regejegan nggone bangun bali wisma. Luwih-luwih aja nganti esuk bojomu entuk purik ana ing bali wismane. Merga iki dadi cacataning wong sak donya, dadi cacataning wong kang krungu marang lelakon iki. Mbak Yumu bali ana kedaton Pancala nganti Yayi Begawan Durna, anak Prabu Mandura nanjihake ana ing negara ing Pancala. Tumuli dina samengko aku kudu matur kepiye kelawan Yayi Begawan Durna lan Tiyang Agung Mandura. Nuwun sewu Rama Prabu. Gandeng sedaya sampun kelampah. Amun menapa menawi paduka Rama Prabu tumuli prasaja dhateng inggih menika Paman Penemban Durna miwah Kanjeng Kaka Prabu ing Mandura. Ngono ya terus aja meno. Iya kasinggihan mekaten. Yayi Penemban Durna kula wonten maring adhawuh. Panjen kepara nyata yen to Atmajaku Wara Drupadi dina samengko bali marang Projeng Pancala. Ya Projeng Cempala kene Penemban Durna. Oh, menawi ngaten leres. Menawi ngaten leres. Pawarta ingkang sampun kula tampi, pawarta ingkang sampun ngantos dumugi wonten ing Pertapan Sukalima bilih Dewi Wara Drupadi dinten sakmangke wangsul dhateng negari ing Pancala. Dene sababmu sababipun? Mboten sanes pamarta ingkang sampun kula tampi krana inggih menika anak Prabu ing Ngamarta, anak Prabu Puntadewa. Sampun wonten 3 candra etang kelengganingga dinten sakmangke menika nilar negari Ngamarta. Monggo mboten dipun mangertosi wonten pundi papan lenggahipun Nalendra ing Ngamarta Prabu Darmakusuma. Tumuli kodhong sutaninggalih Dewi Wara Drupadi kondur wonten negaring Pancala. Oh, ngaten leres Kakang Prabu menapa ing sampun kula aturaken dhateng kersanipun Kakang Prabu menika panjenengan sampun paring dawuh kepara saestu bilih ingkang putra kondur wonten negaring Pancala. Ya, pancen bener. Terus sak banjure aku tak takon karo Yayi Penemban Durna. Apa ta wigatine? Dene sira Yayi Penemban Durna teka nyatakake lawan Atmajaku Wara Drupadi nggone bali marang Projeng Pancala. Ah, menika mekaten.
Estrinipun anggen kula nyatakaken wonten negaring Pancala menika, kula nuwun sewu lho, sinuwun. Nuwun sewu Kakang Prabu. Estrinipun kula menika namung ngeman dhateng asmanipun putri Pancala inggih menika pun Waradrupadi. Ngeman dhateng putra Paduka. Ngeman ing atasipun Waradrupadi menika garwa Nalendra. Nanging gandeng tinilar dening Nalendra utawi tinilar dening kakungipun, tumuli Waradrupadi menika kondur wonten negaring Pancala. Alok ing kathah sami nyebataken wong wedok sing wis ditinggal wong lanang menika naminipun Ronda. Apa Yayi Penemban? Rondo. Rondo. Utawi jandon, janda. Monggo sing jeneng wong wadon sing wis ditinggal wong lanang tumuli bali wonten bali wismanipun menika nuwun sewu mbahipun Rondo menika lek mlaku wis dijinjet-jinjet mesti dirasani karo tangga teparo. Sak tingkah polahe menika mesti dirasani didingkek karo tangga teparo. Galo si A arep mrono galo. Mumpung sing lanang ora ana. Arep mbiah-mbiah sak penake dhewe. Mila ingkang saking menika kangge jagi asmanipun ingkang putra inggih menika pun Waradrupadi sampun ngantos cinacating dening sesami, cinacating dening para kawula dikandha wong mrana-mrana. Kula menika istrinipun namung badhe kepengin ngayomi, melindungi dhateng pun Waradrupadi sampun ngantos banger bacin asmanipun mergi dipun raosi dening para kawula lan para Sentana sak negaring Pancala langkung-langkung wonten ing sakjawining rangkah negaring Pancala menika mboten prayogi, mboten prayogi. Mila tumunten tuwa mrentuling manah kula Kakang Prabu sowan kula menika namung badhe milujengaken dhateng asmanipun ingkang putrapun Waradrupadi. Ose tegese piye? Tegese piye? Ora usah dadak mbok kalang-kalang ngrembuke Yayi Penemban Sukalima matur kaya mengkono mau lereke piye coba aku tak nyuwun prisa. Nah menika ngaten. Gandeng anak Prabu Darma Kusuma menika sampun tigang candra mboten kondur wonten negaring Ngamarta. Samenika ngaten kemawon dipun sebar nawala pawarta bilih Ratu Ngamarta pejah ngaten kemawon. Ratu Ngamarta Prabu Puntadewa pejah. Wong nyatane digoleki endi-endi ora ketemu. Nek umume lunga tanpa pamit menika dipun upadi tertentu dipun mangertosi wonten pundi papan dunungipun menapa tapa menapa prihatin menapa dos pundi mangke boten mangertos ning sing cethak ana piyayine ning nek 3 sasi menika dipun upadi boten wonten menika ategesipun nyengsaraken dhateng putrapun Waradrupadi. Nah tinimbang Waradrupadi menika mangke dipun raosi dening tangga tepalih dipun raosi dening para kawula. Mila kula badhe milujengaken ingkang putrapun Waradrupadi sarana Waradrupadi menika kula rengkuh minangka tetimbanganipun ingkang raying Sukalima pun Begawan Durna. Gusik gajeke Yayi Durna kuwi rak wis duwe garwa. Yayi Penemban Sukalima kuwi wis duwe garwa. Sampun. Malah beda karo kanane liyane jare garwa Sukalima kuwi malah sikile papat. Panyeleres. Lah kok isih arep garwa karo anakku Waradrupadi. Panjenengan suku sekawan menika sampun kula setraken wonten ing Stadion Pacar. Lho kanggo apa? Kangge Bupati Kap. Sawanci-wanci pendak taunipun badhe. Kula ginakaken supados berlomba-lomba. Bapak Duna, wonten dawuh nggih, mbok ngendikanipun menika ingkang sae. Panjenengan menika pendhita, kula menika kisruh pikiran kula. Kula menika badhe nembung dhateng putranipun Kakang Prabu Drupada inggih Waradrupadi. Menika janjanipun pikiran kula menika krisruh. Apa ya iya, apa ya ora. Nek ora kok ati kowe kula wis mantep. Dene nek iya, kula menika anggenipun badhe nglampahi menika dos pundi wong nyatanipun. Nuwun sewu. Sing jeneng Jodho menika wonten astanipun Gusti. Nggih. Jodho menika wonten astanipun ingkang gawe jagat. Nadan Bapak Durna sak mangke tidha-tidha penggalipun dipun dadosaken padhep mantep penggalipun. Sapa ngerti Waradrupadi kersa ngladeni dhateng Bapak Penemban Durna. Anggenipun sampun dangu dipun tilar dening Yayi Prabu Darma Kusuma, tumunten sak mangke panjenengan milujengaken dhateng asmanipun putra ing Pancala inggih menika Waradrupadi, sinten ngertos menika dados jodho dawuhipun Bapak Penemban Durna. Lah menika nggih menika ning dos pundi anggen kula badhe matur
Blokasuta kemawon. Blokasuta kemawon sampun ngantos ajri. Paman Prabu Pancala tartemtu nampi dhateng panjenenganipun Bapa Panembanduna. Oh inggih, inggih. Kakang Prabu ngaten kemawon. Blokasuta blakutang terus terang. Sowan kula menika namung badhe ngebon-bon ingkang jejawah sonten gandeng para Drupadi sampun tilar Prabu Puntadewa tigang wulan laminipun. Monggo mboten wonten pengabaran menapa kemawon. Werkudara Janaka sampun budidaya ngupaya wonten pundi lenggahipun anak Prabu Darmakusuma parantri boten pinanggih. Dipun pesthekaken kemawon menawi samangke para Drupadi menika sampun boten nggadahi guru laki tegesipun sampun boten nggadahi sesembahan. Anak Prabu Darmakusuma dipun singkiraken sampun ngantos dipun penggalih. Samangke para Drupadi kula ingkang badhe mengku badhe kula boyong wonten pertapan Sukalima. Paman, anak Prabu Mandura wonten dawuh. Boten ateges kula menika badhe tumut-tumut perkawisipun Bapa Durna ning gandeng kula menika sampun dipun dadosaken saksi tama. Kula namung badhe nyataken dhateng rebakipun Bapa Panembanduna. Saking memanggipun ingkang putra ing Mandura menapa dipun aturaken Bapa Panembanduna menika kepara saestu lan sanget mesakaken dhateng kawontenanipun inggih menika pun Nyai Waradrupadi. Anggenipun sampun danguti lilar dening garwanipun Prabu Darmakusuma. Sakmangke sampun ngantos dados reraosanipun para kawula, reraosanipun para nayaka lan reraosanipun para punggawa negaring Pancala. Menapa mboten langkung sae menawi sakmangke ingkang putra pun Nyai Waradrupadi menika winengku dening Bapa Panembanduna. Lho, menika nggih. Angger Baladewa menika resanganipun maring pangandikan. Kakang Prabu Pancala sakmangke sampun ngantos bot nggadahi pot-repot wonten penggalih panjenengan. Waradrupadi badhe kula sengkaken ngaluhur, badhe kula muktekaken wonten ing pertapan Sukalima. Kusik. Yen iki mengko anak Prabu Puntadewa tumuli timbul ning Praja Ngamarta. Apa ora ada kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan ing atase durung ana nawala Waradrupadi dibalekake marang negaring Pancala. Balining Waradrupadi kuwi saka karepe dhewe merga ning negara Ngamarta kuwi bingung. Penggali anakku Waradrupadi tumuli trima bali ing negara ing Pancala. Lah yen nganti anak Prabu Puntadewa iki mengko kundur marang negara Ngamarta. Apa ora jeneng bibiti perkara antaraning Pancala lan negara Ngamarta, Yai Panembanduna. Ah, mangke kula ingkang badhe matur dhateng anak Prabu Darmakusuma. Kula ingkang badhe matur dhateng anak Prabu Darmakusuma. Kula ngertos watak wantunipun anak Prabu Darmakusuma menika kula nuwun sewu. Nalendra ingkang lila, legawa lahir trusing batin. Aja kok nung bondo donya disuwun, aja kok mung bojo dijaluk. Nadyan nyawane disuwun dening piyai sanes kemawon badhe dipun paringaken dening anak Prabu Puntadewa. Mila kula pitados menawi samangke kula sampun kelampahan sah tumrap ing negaring Pancala dados Waradrupadi menika dados bojo kula tetimbanganipun ingkang rayipun Begawan Durna. Kula ingkang badhe matur dhateng anak Prabu Puntadewa lan kula paget mesthekaken bila anak Prabu Puntadewa samangke badhe nampi lelampahan menika kanthi lega legawaning penggalih. Iya, iya. Nanging sing banger bacin asmane dudu sapa-sapa. Ning wong tuane Waradrupadi ya kuwi aku Panembanduna. Ing atase aku kuwi Darbe Putra ya kuwi Waradrupadi durung dipisah, durung dipegat karo anak Prabu Puntadewa teka tak rabekake karo Begawan Durna. Apa ora jeneng aku kuwi wong tuwa sing mamak mumuk ora weruh marang kahanan. Ing atase atmajaku durung dipegat karo guru lakine kok tak rabe karo wong lanang liya kuwi apa ora jeneng mengko bakal ngucemake asmaning Nalendra ing Pancala. Ah. Menika mangke wonten pawadan sanes. Menika mangke wonten alasan-alasan ingkang saged dipun aturaken. Amargi kangge njaga naminipun ingkang putra pun Waradrupadi sampun ngantos dados raosan menika ugi saged. Kanthi pawadan sanes Waradrupadi sampun 3 wulan boten kempal kalian piyai kakung menika ugi saged. Amargi sampun 3 wulan mboten dipun kempali dening garwanipun menika menawi tata cara wonten ing ijab kabul menika sampun sah dipun pegat. Sah dipun pegat. Mila ingkang saking menika samangke kula aturi paring dawuh ingkang saestu dipun maringaken menapa mboten Kakang Prabu Pancala ingkang putra Waradrupadi badhe kula baya wonten ing pertapan Sukalima. Mboten badhe dawuh wonten ing Padasuri nanging badhe dawuh wonten ing Kasur Babut Permadani. Kasur babut ingkang samangke badhe kula aturaken dhateng pun Waradrupadi dados sarana perlambang inggih menika Kuncara sarta Anjayang bawana ingkang putra pun Waradrupadi.
Kakang Prabu Pancala, Kakang Prabu Citra inggih, Kakang Prabu semban kula. Capet-capet mergo arang-arang nggonku pinanggya kelawan Panakawan sing mripate jembar. Cangkeme ambane ora jamak iki anake Semar to ya? Inggih mekaten. Apa iki sing aran sapa? Menika ingkang nami Bagong Rama. Lah dalah. Lho, rong lucu wae guyu iki. Mergo kaget aku. Bareng aku nampa ature anakku terus ta jemena yen sira kuwi Bagong. Bener. Bener Bagong. Nggih. Padha kanthi raja sapraptamu ning negara Pancala. Nunamet basang kaliman tabe tinebene ledune dumawing tawang-tawang. Lenepatno ing tulak manu sinuwun. Leres kula ingkang ngabdipun Bagong karana nggih mbok arang-arang pinanggih kalian Sinuhun Prabu ing Pancala. Iya. Sinuhun Prabu Dubriksa Drupada. Drupada. Oh iya. Dubriksa iki buta e. Sinuhun Prabu Drupada kepareng kula ngaturaken sembah semung keping pangabekti kula kunjuk. Iya tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundhingga jimat paripe dayanana ing kasantosan sinuwun. Panakawan Bagong padha raja sapraptamu. Ndara sinten sampean? Aku Trasta Jumena. Wah, Mas Trasta. Trasta Jumena. Nggih, Mas Trasta ya Mas Jum. Iya. Kula ngaturaken bekti kula konjo nggih, Mas Jum. Iya. Pangestuku tampanana. Kula pundhingga jimat paripe dayanana ing kasantosan. Bagong Padhararja sapraptamu. Lho, menika sinten? Aku Patih Trasta Kethu. Wah, Kethu. Iya. Nggih, nek ana patih bekti kula konjo. Iya tak tampa. Pangestuku tampanana. Kula pundhingga jimat paripe dayanana ing kasantosan. Oh, lole kenthos lalu gembol manyar-manyar. Bagong Padhararja sapraptamu, Bagong. Nek niki mboten pangling ketara lole niku. Kali gembol manyar-manyar teruse duk neng dungkul dung. Begawan Durna. Iya, aku Begawan Durna. Nggih. Kala ngateng mriki. Oh iya wis wonten aku sowan ning negara Pancala, Bagong. Syukur. Padhararja sapraptamu, wilujeng penemban bekti kula kunjuk. Oh iya tak tampa. Pangestuku tampanana. Nun nggih. Sanget anggen kawula ndadosaken jimat paripe. Bagong. Padha kanthi raja sapraptamu. Nek suarane kados Ndara Baladewa, ya aku bendaramu Mandura. Lah rak tenan to. Wilujeng nering sambi kala sowan kula bekti kula kunjuk sinuwun. Ya tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundhingga jimat paripe dayanana ing kasantosan. Prayoga nuwun ngadhep ning karsaning Paman Prabu Pancala, Bagong. Nun nggih. Sampun boten kirang prayogi piswanipun abdipun Panakawan Bagong. Bagong, wonten dawuh sinuwun. Eneng apa? Janur gunung kadingaren ora kaya adat sabene arang-arang yen to Panakawaning Pandhawa kuwi sowan ning negara ing Pancala. Lah kok dadi sira sowan ning negara Pancala kuwi wigatine apa, Bagong? Ingkang sepisan kepareng ngaturaken salam sembah pangabekti kula kunjuk ngersanipun Sinuhun Prabu Pancala. Ya tak tampa. Pangestuku tampanana. Kula pundhingga jimat paripe dayanana ing kasantosan. Dungkap angka kalih. Wale-wale menapa sinuwun? Sowan kula sampun Prabu Drupada menika wonten wigatos ingkang badhe kula aturaken sehubungan kalian awak kula piyambak. Lho. Piye to tegese piye? Ana wigati ngemagepohan karo awakmu dhewe iki tegese piye? Menika ngaten. Sowan kula sanipun Cung Prabu Drupada menika nyatakaken dhateng pekabaran sampun birta Mbok Bakul Sinambiwara pawarta binandhuking Karna menapa kepara saestu
bilih inggih menika putra paduka pepundhen kula Gusti Ayu Wara Drupadi menika kondur wonten ing negari Pancala. Sinuwun, ya pancen bener. Lah apa kowe diutus dening bendaramu Werkudara apa dening Janaka apa nekula Sedewa supaya nyatakake anakku bali narang negara ing Pancala? Oh mboten, mboten. Lho, ora diutus, mboten. Lah apa to sababe kok kowe nyatakake marang Atmajaku Wara Drupadi? Menika karep kula piyambak. Karep kula piyambak. Terus karepmu piye? Ana wigati apa ing magepokan kalawan Atmajaku Wara Drupadi? Ha menika ngaten. Kula menika nampi sasmita ingkang dumeling tanpa wujud wonten ing madyaning pasumpenan nalika tilem wonten ing Parangkusuma. Wekdal dinten kepengker kula menika nenepi wonten pinggiring segara. Ya. Beto klasa alit. Kula tilem janjane nggih ajeng lek-lekane kok kelekaran niku garang angine ya kepenak. Terus maklap ilang saknalika kesadaran kula jebul kula menika manjing wonten ing madyaning pasumpenan. Lho, manjing jroning pangimpen. Mekaten. Pinanggih kan setunggiling Jawata ingkang nuwun sewu radi mboten ketingal peteng. Ya. Jawata menika kala wau paring dawuh kalian kula. Bagong, iki negara Ngamarta lagi ketaman pacoban. Mongko kowe dadi abdining para Pandhawa. Ngoten menika. Ya, sabanjure. Mula kowe kudu iso nyelametke. Kowe kudu iso gawe arum asmaning para Pandhawa tetep dadi sangsa ngagunging para kawula sak jagat iki. Lah kowe tak kandhani ya Bagong. Lho, kusik. Dewa paring sasmita kok akeh banget. Niku ceramah. Oh iya. Kula midhangetake piyambak. Nah, supaya kowe kuwi iso gawe arum asmaning para Pandhawa gandeng. Iki Prabu Puntadewa iki lagi jengkar. Mongko ora dingerteni menyang endi papan dununge Prabu Puntadewa. Lah, Wara Drupadi iki garwane kondur ning Pancala. Aja nganti kucem asmaning Dewi Wara Drupadi, aja nganti kucem asmaning putri negara Ngamarta, prameswari negara Ngamarta. Mula kowe sowan ning Pancala kanggo sawetara wektu kowe dadi sulihe Prabu Puntadewa. Ngaten menika. Lho. Kusik-kusik. Tegese dadi sulihe Sinuwun Puntadewa utawa anak Prabu Puntadewa iki tegese piye? Kula dhewe ya ora dong. Kula tumuli matur dewa wau. Nuwun sewu Bu Kulun. Kula dipun dadosaken sulih menika tegesipun kados pundi? Dewa wau niku paring dawuh ingkang dadosaken kula menika kaget. Kaget. Inggih. Ora ketang sawetara wektu kanggo nyelametake asmaning Dewi Wara Drupadi, kowe nang negara Pancala nglamar Wara Drupadi peken bojo sementara waktu. Kusik to. Ngepek bojo kok ming sedhela iki piye? Kula niku kulina nganten niku. Lho, kulina ngono piye? Kula niku nek ngepek bojo niku mung dela-dela kok kula. Cocok mboten? Nek kira-kira ora patek cocok ya culke. Nek kira-kira cocok ya teruske. Ngene nganten biasa nganten. Mulai edan kuwi. Lah anakku kuwi dudu sing kanggo jajal-jajalan ki ora prayoga. Mboten jajal nika resmi. Dados ingkang putra menika mangke menawi purun dhaup kalih kula, mangke nek Sinuwun Puntadewa sampun kondur, kula konduraken. Lho, lha upama baline setahun ngono nggih. Piye njuran? Lah, kula ya ngepek bojo gandeng saniki tindak niku wis 3 sasi ya 7 sasi menjadi hak milik saya. Lho. Kok kaya ngono lho. Niku biasa teng omah kula. Gareng niku nek lunga suwe niku bojone titipke kula. Weh, ngono to. Niku pun biasa. Kowe lungane pirang dina, Reng? 7 dina. Titip bojo ya, Gong. Iki kula gawa teng omah. Weh. Kowe ya diladeni. Lah iya.
Ya ora masalah. Lho lah Gareng kok ya trima. Lah kula nek lunga le bojo kula titipke Gareng kok. Dadi tenggen kula niku wis usum, genti-genten niku wis usum. Edian. Lah kok dadi kaya ngono ki piye? Sing ra entuk dititipke kuwi bojone Semar. Mergo bojone Semar widodari ayu banget e. Tahu bapak lunga titipke aku bapak ndasmu. Sing arep melu ngapa wae? Mbokmu meneng omah wae. Ngoten niku. Lah, mula sowan kula menika namung mituruti dawuhing dewa. Nek kepareng ajeng kula boyong teng gubuk kula. Nek mboten pareng nggih monggo mboten napa-napa. Ning nek mengke dewa nesu kalih sinuwun Prabu Pancala kula mboten tanggung. Merga niki dawuhing dewa. Kusik dewa paring dawuh ki mestine ngandhakake dewane sapa? Sang Hyang Bambang sapa to ya? Sang ngertiku dewa ki ora ana sing jenenge Bambang. Sapa ya? Lali ya kula ning nyebutke jeneng kok pokoke dewane niku peteng dedet ketoke dewane niku ilmu hitam ketoke. Dewa kok nganggo ilmu hitam iki karepe piye? Lah ra ketoke. Ming suarane tok. Nek pokoke dewa yakin sumpah kula mboten ngapusi. Niku dewa sing paring dawuh. Moli mila. Walik lho. Mila samangke kula nyadong dawuh. Dewa Drupadi dipun paringaken napa mboten? Nek mboten nggih mboten napa-napa nek dewa mangke duka monggo anggenipun badhe nanggel. Nek diparingaken matur sembah nuwun. Jawipun kula cawisaken Betor. Betor ya apa, Pak? Betor niku becak bermotor. Niku sing lagi ngetren pun mboten digenjot melih. Pun wonten mesine. Wala Drupadi kula tumpakke Betor, kula mlayu teng burine. Lah kowe engko tekan ngomah mati. Oh iya, Ndek. Ya paling mboten kula numpak jejer kalih ingkang putra Wara Drupadi. Bagong, wonten dawuh, "Kosik bingung ngrasaku." Sebabe kowe ngerti yen to Yayi Peremban Durna, pandhita ing Sukalima rawuh mrene. Nggih, ngertos. Terus Begawan Durna rawuh mrene iki uga bakal nglamar Atmajaku Wara Drupadi ingkang bali marang Projeng Pancala. Lah nek anakku tak paringake marang kowe engko mesti Durna ngamuk. Ning semono uga nek anakku tak paringke karo Begawan Durna, kowe mesti ngamuk. Jelas. Aniki wis dadi tekad kula. Kula niku wis tom-tomen kalih ingkang putra Wara Drupadi. Pun kula lukis teng tembok ruang tamu kula. Lho, sapa? Putra panjenengan Wara Drupadi nganggo anduk tok. Jas nika pokoke. Wiladalah. Saka kepengin kula nuruti keparenging dewa. Nek sinuwun mboten maringake, kula ngamuk teng pundi niki jenenge? Pancala. Nek sampeyan maringake matur sembah nuwun. Napa ya abot Begawan Durna kalih Bagong. Nek pancen didelok rupane nggih loro niki ra eneng sing apik. Dadi anak sampeyan niku dilamar wong bosokan kabeh. Ning nuwun sewu, nek ditonton saka cocoking para kawula mung tamang tanting kawula semanten cacahe. Suara terbanyak mesti milih kula. Mboten wonten sing milih kalih Begawan Durna. Mboten wonten kecuali nek swara niku swara bayaran mesti milih niki. Ning nek swara niku luar dari hati nurani mang biawarake. Kawula Pancala Bagong karo Drupadi apa Durna karo Drupadi mesti do muni Bagong karo Drupadi. 50%, 50% melih mesti do bengok Bagong karo Durna. Bagong karo Drupadi ngoten. Wiladalah iki bingung aku. Bingung sampean ketok ana bingung. Pertama wau pun bingung sampean wis ketok. Lah lakon kok Bagong rabi ngene ora gawe bingung apa ora pecandhase? Mula ya alon-alon mawon sak titahe waton tekan esuk sing penting wis dibayar ngoten mawon. Iya, kula niku gumun suwe-suwe kok do njaluk lakon kok waton sak kepenake dhewe.
suwe-suwe iso lho. Bagong supit ngono iso. Niki wit pertamane kula wis mikir terus e. Piye iki gek mengko lakone piye? Mongko wis diweling, lumayang bebas mawon rasa pakem-pakeman sing penting Bagong rabi. Tak takoni rabi lho sapa? Ah monggo. Napa ora pecandhase niki? Niki dibayar ning iso setruk kula sing. Ya sing ati. Lah iya. Kowe kok malah gresula dhewe iki piye? Amen kok. Mangkel kula. Iya piye? Anake iki dikeke apa ora? Kok iya. Kula kei wektu 2 kali 24 jam. Suwe timen. Lewayangan ki ping tekan sesuk-esuk. Wah iya, Ding. 3 kedheping paningal. 3 kedheping paningal. Nek sinuwun Drupada mboten paring dawuh Bagong, anakku tak keke Durna apa tak keke Bagong? Ora ujar ora kaul. Nan kula nesu tenan teng mriki. Sampeyan ngerti to nek kula nesu kula nguyuh sak nggon-nggon. Biyen kratone Pesing mbok men. Asli kula ora guyon niki. Pun mang paring dawuh, kula nengga sabdanipun Sinuwun Prabu Drupada. Ora kaya wae. Kentos walu gembol manyar-manyar duk neng dungkul wana tatyala salah sati wana. Lah kok dadi Bagong ucape kaya ngono karo Begawan Durna. Kowe wani sekecap padha sekecap karo nata ing Pancala Prabu Drupada. Oh, anggep apa ing atase kowe derajate gedhi bal 17 wong arek nyala mripat. Ing atase kowe mung batur kok nglamar karo putra ratu ki ora ngilo karo githokmu, ora ngilo karo kahananmu kowe Bagong. Sik. Omong kok wonten mecotot. Mbah, kowe ngerti tresna ora? Kowe ngerti wong tresna ora? Jodoh ya ora perkara rupa. Ana tembangan gegarane wong akrami dudu bondo dudu rupa nanging ati pawitane luput pisan kena pisan. Luput pisan dipresake. Dudu bondo dudu rupa mung ati pawitane. Mula wong arep rabi iki ukurane ora bondo ora rupa. Arep ndhe bondo akeh. Nek ora dikeparengake karo sing gawe urip dadi jodhone ora bakal iso kelakon. Arep rupane bagus, nek ora dijodoh karo sing gawe urip ora bakal kelakon. Ning nuwun sewu, arep rupane meng kaya ngene nek jodoh karo sing gawe urip kuwi 1000 dalane. Camkan itu. Ora sampe nae dhewe kowe. Oke, wong sing lanang elek, sing wedok ayu oke. Ana sing wedok elek, sing lanang ayu oke. Ana sing elek kabeh ya ngono. Ana sing lanang ayu, sing wedok bagus. Sing wedok ayu, sing lanang bagus. Kuwi ya pirang-pirang, bagus kabeh. Wedoke ayu kabeh ya pirang-pirang. Mula aja sok ngembe karo wong sing kedunungan katresnan. Terus saniki tak wale, sampeyan iku wong tuwa, wis duwe bojo, ha ta? Ora. Monggo bojo sampeyan lain daripada yang lain. Ora apa-apa ana bojo kok keleke papat. Nek ora bojone Begawan Durna tangel lamun. Oh, lah kok dadi kowe kok ngece karo Bagong. Sing duwe hak sawutuhe, sing duwe apa jenenge? Purbawasesa sawutu iki Sinuwun Prabu Drupada, dudu sampeyan. Sampeyan karo iki padha-padha wong lamar. Ngenteni sabdaning Sinuwun Prabu Drupada. Diparingke apa ora nek diparingke matur sembah nuwun dene ora ya wis ora apa-apa. Ora usah dadak kowe ngunak-unake aku. Nek kowe arep ngunak-unake kowe terus arep ngopo? Terus arep ngopo aku tak takon, ngejak gelut. Bagong ra wedi. Bagong ki wong ora tau wedi. Aku wedine ki nek ra ana wong liwet. Aku gila tenan. Nek meng karo wong kaya kowe iki, aku ki ra wedinan di papan Bagong wis kulino unek-unekke Durna, ha to? Mula sampeyan ajeng napa saiki? Sampeyan ajeng napa? Kula tak takon. Lho,
Kowe wani karo Begawan Durna? Weh, lah biyen wani saiki wani ora tau aku ana wedine karo Durna. Yen ngono ngene, tak gawe sayembara. Oke, ora masalah. Gandeng aku karo kowe padha-padha ngalape lawan para Drupadi. Sapa sing iso kowe karo aku andon pupuh tegese Bandayuda. Oke. Bagong aja sembrono Durna iki kekuatane ngedap-edapi. Sampeyan ora usah ngelekke. Sampeyan ratu ora ndek keputusan. Nganti kedadian kaya ngene iki mergo sampeyan ora paring pangandikan. Drupadi tak keke iki, tak keke kae. Ngono rampung, ora dadi geger. Sampeyan bareng ana kahanan kaya ngene lagi, Bagong ngati-ati. Kula kowe tuwa rasa dikandhani. Lho, aku malah tok unek-unekke. Nang kene arep tau unek-uneke kabeh. Bagong aja kaya ngono. Ngapa kowe jum? As kebacon muring nek carane ngene. Bagong. Kudune kowe ngawas karo githokmu. Ora ana wong ngilo iso ngilo githake dhewe. Lho. Ora usah melu-melu Sinuwun Prabu Baladewa. Aku ngerti sampean tekan kene mbelani karo Durna. Kudune sampean ki mikir. Sampean iki kudune menggalih. Prabu Puntadewa ki sapa? Prabu Puntadewa kuwi kadang sampean dhewe. Prabu Puntadewa lunga, bojone purik kok malah ajeng jodoke karo Pendhita Armodar ngene. Sampeyan iki ratu, nuwun sewu, iso menggalih apa ora? Lho piye? Nyepeleke ora. Sapa sing nyaru wis tau nek-nek. Nah, ora ngapusi. Aku nek, "Ha apa? Kowe barang yo apa?" Gecek modar kowe. Lho wong delok barang kok dinek-unekke. Wis ben apa? Ha ora. Jajal sing jeblas kuwi. Nek ora ngene iki ora metu pangunek-uneke atiku. Ora. Nek pancen wani metu jaba. Oh iya, oke. Metu jaba ya metu jaba. Ayo, neng lapangan utawa nang alun-alun negara Pandura ditemtoke. Kekuatane Bagong karo Begawan Durna iki menasa apa? Lakon legandang dening aku. Legandang jangan legandang. Caetan. Kae ora legandang ning gelandang. Salah kabeh. Begadang. Berarti sampean penggemar Rhoma Irama. Ngerti lagune ayo. Legandang jangan legandang. Ono kuwi. Sampean seneng lho. Oh iki wonge nyenengke. Nanggap ora mung guyu. Yo sesuk tak timbali ning Pancala. Nah ngono, sarombongan. Yo. Beres pokoke gayeng. Yo Bagong. Nyuwun pamit lajeng gelut kalih Begawan Durna. Yo sing ati-ati. Begawan Durna sing ati-ati. Oh nggih Kakang Prabu Pancala ngestaken dawuh. Ayo metu njaba. Iya, wis kulino namung tatokke njaba. Aku wis ngerti kok iki nek ora entu njaba cilaka iki. Tanggung jawab iki. Mau terus gage-gagele. Nek ora ngono Jawa ngrekoso. Wis kono do metu njaba ndak malah gawe geger ana ning jroning datra. Ayo metu njaba Bagong. Ayo metu njaba ya metu njaba. Lho. Hop sik. Wong arep perang kok kaya uyon-uyon ta iki. Aku ra melu dodok kamu to. Wah, jan keparat tenan iki. Baleni ayo tantangan baleni. Oh iya. Yen ngono kowe uga ngarepake para Drupadi pancen kepara nyata. Tak gawe sayembara Bagong. Apa sayembaramu? Sapa sing cilik iso gedheke, gedhe iso nyilikke. Kan Sekrama. Malah saka pangiraku negoring Pancala dina samengko bakal dadi ajanging pasulayan. Terus semeno wong maring ngadhawuh aku ing bakal nemoni Mbak Yumu Wara Drupadi. Non. Bakal tak tanting sapa ing bakal dipilih antaraning Bagong lan Begawan Durna. Ngaten kemawon Rama. Kula kinten menawi mangke peperangan menika dipun lampahi tumunten Bagong ingkang menang. Saenipun Bagong direngkuh wonten negaring Pancala. Ngayomi dhateng Kakang Mbok Wara Drupadi semanten ugi menawi Bagong kawon inggih kajengipun wangsul dhateng wismanipun.
Paman Premban Durna kalenggahaken wonten Garing Pancala ngayomi dhateng pun Kakang Mbok Ora Drupadi namung kemawon sampun ngantos dipun parengaken kaboyong wonten ing Puskalima. Oh ngono ya. Inggih. Menawi mboten dipun parengaken kaboyong wonten Sukalima, kula saged ngawat-awati dhateng tingkah lampahipun Begawan Durna menapa dene Bagong ingkang badhe menang wonten ing peperangan mangke Rama. Lah kuwi malah luwih prayoga lan luwih becik. Yen to pancen kaya mengkono terus semana budalna kang padha seba pun Rama kundur ngedaton nek ngestaken dawuh pati wonten timbalan. Kaya Surana dawuh maneh. Budalna kang padha seba pati nek ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Purna gatining pananggilan. Sanata kundur ngedaton delok saking dampar kena gambaran gading kadhiraken sangganing Pramban Cedi manggung ketanggung Joko Palola. Ingkang sami ngambil patraning keprabon. Gawe tinggal saking Mandra tindak Sri Nararata lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah jejengkaran tindak Sri Nararata wau. Malik Setyaki iso malik Gatotkaca iso malik Werkudara. Bareng kula maju nggawa cundha manik. Malik napa? Isin kula. Malik napa sampean mang bloko kali kula? Balik jaran. Oh, sengkune iki iblis. Malah ngomong-ngomongke ora. Mongkon jengking-jengking nika. Coba ora ana kula. Mesti wis nyelingkrek. Sampeyan niku cangkem elek ora. Loh. Bagong kekuatane kaya ngoten. Oh, inggih ya. Lho iki ora bangling Yai Ndrawati. Kanggo Prabu. Kula aturi sareng sawetawis. Nimangsuk mana mangadil luwih ana sasminaning sun jagat masisane Ngabatara. Kanggo Prabu. Kanggo Prabu Baladewa kula aturi sareng. Kula aturi nyiram mawi tirtaning Banyuwangi. Modar. Menawi Kanggo Prabu lajeng tumuli ngligo Kyai Nenggala menika mboten prayogi kedadosanipun. Asu iki Bagong iki Bagong menungso ora tataran. Lah kok malih Ratu Ndrawati. Kanggo Prabu sampun paring pangandika ingkang mboten sadèrèng. Menika ingkang rayeng Ndrawati ya Prabu. Ingkang rayeng Ndrawati. Ndrawati dengkulmu mlocot. Dengkul panjenengan nggih mlocot. Edan iki piye to iki? Iki karepe piye? Kanggo Prabu, menawi panjenengan ngginakaken senjata cakra, kula ugi mboten badhe wang-wang. Mboten badhe kekilapan, sarta kula mboten badhe ragu-ragu. Ngginakaken senjata Ceraka. Apa? Ceraka. Cakra. Nah, kados pangendika panjenengan. Sameneika Kyai Nenggala dipun du karo senjata cakra. Kowe tatamani Nenggala mesti mati. Mboten saged kula mundi Sekar Kembang Setaman. Cangkeme klirah-kliru ngono kok. Sekar Wijaya Kesuma menika dados panguripane wong sak bumi. Sinten ingkang sampun pejah menika dipun ungkuli Sekar Wijaya Kesuma menika sabet gesang malih. Ingkang sampun pejah dipun ungkuli Wijaya Kesuma saged gesang malih. Mila Wijaya Kesuma menika dipun suwun supados kinarya obat kuat. Kanggo Prabu. Kanggo Prabu. Nembe dateng Indomaret. Edian. Iki aku kok digawe bingung karo lakon iki. Iki dudu Janaka iki. Iki dudu Janaka ayo ngaku ae. Kanggo Prabu. Kanggo Prabu. Pindeng. Ingkang rayi Janaka. Kanggo Prabu Baladewa mlajar-mlajar wonten menapa? Aku goleki Yai Prabu Kresna. Kanggo Prabu Ndrawati mboten dalem papan mriku. Kanggo Prabu. Nggih. Kula aturi nyiram tenan sabar. Menawi Kanggo Prabu mboten mangke. Kanggo Prabu mbanyan iki ardane kamsu Kanggo Prabu samriki Kanggo Prabu. Iki kok mengko Kanggo Prabu karepe piye?
menawi jenengan badhe mlawan Bagong. Ning mboten ora mboten nganti nampane ora bisa mangke ngantune Antasena piye Pakde Antasena saka ngendi kasatriyan kasatriyanmu ngendi Pringgondani anu ngrandu Gumbala Pakde Antasena kok kasatriyane Pringgondani iki gosok karo omahe dhewe ora apal iki Pakde omahku wis digusur Pakde urung ding Pakde kasatriyanku ngrandu Gumbala Pakde goleki sapa goleki budhe apa ora goleki Bagong Bagong ora ana Pakde kowe rasa ngapusi suaramu grok-grok kuwi Bagong kowe ora minggat nenggala dening aku aduh Pakde aku tak mlayu Pakde